Prabu Urubisma menak Kencana wungu piye? kula menika Dede Kencana Wungu nanging pepatih dalem pun angkat buta. Angkat ayo! Sayun, kula lurae. Siu cedhek reketek demlem nggih. Panjenengane ingsun lingsem yun. Nggih. Ya dene ora dimutke. Boten kirang-kirang anggenipun kula ngimutke jenengan lho. Nanging jenengan tansah boten mireng napa ingkang dados Paman angkat. Ya kene kawit mau sliramu mung mendel wae ngono. Duh, anak angger Prabu Urubisma mboten kirang-kirang pun paman ngimutaken kalian panjenengan. Nanging wos manten panjenengan menika mboten mendho nanging malah sangsaya ndodra anak angger Prabu. Ngono ya paman. Kados pundian angger. Gantaku. Nggih nggih. Mang Rahayu Kencanamu. Sayun, kula lurae sikile pijetku. klentu Piye? pijeti sikilku. Ma. Pijeti sikilku. Klentu lurae Lah piye? sing leres pijeti sikilku. Ma. Angkat piye dayo paman mijeti kok malah balik kon mijeti. Kula bingung kula niki. Dayun, Kula paman. ora maido kalamun sesembahanmu kuwi kayutun sing kaya ngono. Merga nalika semono Majapahit kang diasta dening Sinuwun Prabu Brawijaya Bramartunjung nganake Girisaya sapa kang bisa mbingkas karya pangamuke Kebo Marduet kuwi bakal ginancan. Mbok menawa sesembahanmu ya ratumu kuwi ngelingi babakan kuwi. Mulai kados ngaten, Pak. Monggo panjenengan imut sembahan wonten ing Praja Blambangan. Anak Angger Prabu. Anak Angger Prabu Urubisma nggih menak. Lurae Yun, kula katone ngantuk coba bukaan. oke ngaten. Lurae Deon, suci kon nang besok prakri kamu salah dome keroyon. pripun to? Ampun watos. Paman angkat Anak Angger kados pundi? kaya mau sing kok jarake nalika semono Sang Prabu Brawijaya Bramartunjung. Pun paman ngertos Anak Angger menawi kang saged mumpu kiri sayanipun Sinuwun Prabu Brawijaya Bramartunjung mboten sanes namung Anak Angger umbaran nggih kebungan. Apa bebungae nalika semono yen piramu kakang Menawi kelampahan Anak Angger Urubisma nggih Jaka Umbaran saged mbengkas karya pangamulipun Kebo Marduet pun ganjar pun dhawuhaken kalian putranipun Sinuwun Prabu Brawijaya Bramartunjung ingkang tasih wonten sak garwa menika. Tiu cedhek prakata demblong bener sing dadi kandamu. Sadurunge aku dijauke aku jumeneng nata ana ing Blumbangan. Kados ngaten Anak Angger. Nalika aku jumeneng ing Blumbangan wis pirang taun pamanan Menawi paman pedang menika Dangkara sampun sedasa taun. wis 10 taun. Nggih. Waktu semono Sang Jayu Kencana Wungu calon garwaku lagi yuswa 15 taun. Kados ngaten.
ateges saiki wis ngancik 20 taun. Sampun nyancik dewasa. Wis pancine menak singgaya Bisma nake janji paman. Lajeng kersanipun anak Angger Wurubisma kados pundi? Paman angkat aja wedi kangelan. Sowan ana ing Praja Majapahit. Matur yen menak singgaya Bisma nake janji paman. Anak Angger sampun cetha sarta gamblang kepareng ingkang paman lumeser saking Pendapi. Kepraton dagangan. Atus ngaten pangestu dalem ingkang kula pangestu ingkang kula suwun. Ingkang atas paman. Erika, kowe kabeh bakal kanthi tumapa ana ing Mas. Ya paman angkat. Dayun kula lurae bakal kelakon menak sira niku sauh karo Sang Hyang Kencana Wungu. Menika sampun cetha lurae panjenengan utus dumateng Patih angkat tumuju wonten ing Praja Majapahit lamar Kencana Wungu. Dayun Kula lurae paman angkat wis tumakon tumuju ning Majapahit. Saiki dekno menak singgo nemoni putrane paman angkat ya calon bojo. Paita dalang Wae wae. to kuyen. Monggo kula dherekaken lurae. Monggo.